Wong kon nang omah malah nusul malahan piye iki. Ayo maju kene. Gek maju. Oh, alah. Bocah iki nek kedunungan nakal saka cilik ya sing kaya kuwi. Ayo kene. Gek cepet. Heeh. Ki njaluk donga pangestu Pak Lurah sik sing Resa Bau Sukosari. Mau nusul karo sapa? Hah? Oh, alah. Bae kok. Iki klambine cupet apa piye jane to? Jajane iki klambine cupet apa? Iki model milenium ngene iki. Oh, 2020 ngono kuwi to, klambi cupet. Nyat enek iki. Mon. Heeh. MC-ne koyo ale. Iya. Jan. Cek sedulur karo Mas Momon ya. Ora trimo dulur. Heeh, terus Niku ya anggota sing gambyong mau kok. ki grup sedap malam to. Bocah niku karo Sakrila senengamu sing ndi, Milio? pripun? Sakrila iki senengmu sing ndi? ra Apa sing nyaron, apa sing ngendang, apa Ora sing masuk. ibot? Kalau kae lho. Kula ki wis angkatan tuwa. Keng dalem jan pinten? Niki wau nggih. Bar subuh. Kula. Heeh. Mboten. Lah kapan? Kula wau yo dadak jam niki wau jam 11. Oh, jam 11. Mampir Bak Kramat. Mlaku napa nitih napa? Mboten kula di kantor ning Bak Kramat. Oh, berangkang. Warung Ayu. Sapa mau warung Ayu mau. Anak kula niki wau do joget ten mriki. Ah, niku putra-putra panjenengan. Wah, bocah kok. Piye, Nduk? Rasah ngece aku dhisik ngungkuli kowe kuwi ya. Sendale nek untune kok. Ayune apa eleke kok ngungkuli? Ayune. Penyanyi niku angger nom-nomane kelakuane elek bentuke kaya kula ngeten iki. Bener. Kula dhisik penyanyi yo hebat tenan. Terus jenengan diparingi asma sinten yu? Kula Sriyanti. Sriyanti. Micil saking pundi yu? Sragen, Mas. Sragen Asri. Heeh, lurahe sapa yu? Lah niku Pak Lurah. Iki lurah Sukosari. Lurah Sukosari Jumantono. Wah, lurahku tulung sasi pisan Ayo yu. ganti kok. Heeh, digayengke. Monggo. celukane anak kula. Heeh, monggo. Apa ki? Sakrila. Bambyong salah kabeh. Ambok andane omon. Anakku ngger Hartono. Sik, aku perlu ngerti. Wong wadon kok Hartono iki apa? Piye? Yen bengi beda. Oh, bengi sapa? Hartini. Oh, Hartini Awan Hartono. Hartono karo Surati Rene. Nah, sarae. Harton. Halo, penak iki. Itik malih gedhe Mas suarane. Oh, padha karo wetenge kok. Heeh kok. Nah, malih wedok. Hartono karo Surati Rene. Nemo loro jinem. Turi putih ditandur neng kebon aku. Turi putih neng kebon aku. Sarati penyemplung kesana Bangi opo? Bokiro, bokiro, bokiro. Bangi opo? Sik. Iki anak sing nomor piro? Ketoke kok ndugal keturutan. Sing pundi? Sing iki Anak kula niki sing ragil. kon nang omah tunggu manuk malah nusul. Wis. Sing apik jogetin panggonge kene kok bablasen. Ki anak nomor piro? Anak kula ki 6 pake 8 aku bingung. Pak anake 6 pake 8. Kembang-kembang melati. Kembang melati.
Nduk ya. Anakku enggak. Sapa ya ke mau? Sutarno karo Bimo rene. Saya mau tamasya. Yo. Saya mau tamasya. Berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Asik. Numpak becak nek apik bilas ngono. Joget numpak becak, golek alat metu cepet. Saya duduk sendiri. Sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Beca, beca, tolong hati-hati. Ya apa? Iki pola garuk nggon pari ngono kae. Yen iki ya enek umum. Iyu bicak iyu lah kuwi bicak apa garuk. Ayo baleke. Sing keri dhewe utama karo corong. Jaranan, jaranan, jarane. Jarane ci, jaranan, jaranan, jarane, jarane ci. Sing ngomong dorobei, sing ngirim para menteri. Jek jek nong, turut-turut. Nek siji meno, bro. Coba jaranan digedroke. Yuk, jaranan, jaranan, jarane. Jaranan, jaranan, jarane, jarane ci. Sing ngomong dorobei, sing ngirim para menteri. Jek jek nong, Kamu ki piye? Wedrok pancane iso muter-muter kok mau meneng ae. Mah mengingas-mengingis ngono kowe. Kowe pengen iso mingkem mo. Ngomong mangap, yen mangap dikep. Kayak contoh kabeh melu. Hartono Rasa. Surati. Ayo corong ayo piye? Nggonmu ngendi? Nurono kancane. Cedhaki momon, seneng kowe engko. Mbek yu. Bojone cemburu karo lanang kok cemburu dah. Jaranan, jaranan. Mesa mangap, wepruk.
Piye? Ah, kedendho apa? Mu larang iki timbang lambemu kuwi. Jare lara jare kaya ngene. Gak ya? Ini Nduk. Derek Mayu Bagio dumateng teman-teman sekalian. Pak MC ora mung delmok HP ae. Piye. Puting barang mudeng apa ora? Iki derek Mayu Bagio Bapak Parnoto Ibu Lasini. Bapak Pranoto. Parnoto ra Pranoto. Nong To. to Baleni. Pranoto. Ya. No. To. No. To. To. Baleni. Parjiem. Wis. Cau nimu. Ada saka Sragen ya, Nduk. Campur sane ya saka Sragen iki. Pasaran. Ya. Desa apa? Kembu. Kembu kok. Enak to desa Kembu. Lho. Mon melu kene mon kowe prakangen ngene iki ya. Gelungane jek sing. Ayo ngadeg. Ngadeg mon. Saiki ketok asli mule. Kok ora kangen ngene iki wah tak melu dandan ngene iki aku malah pangling karo anakmu kae lho. Sapa? Ayo. Jajal. Mak. Jaranan temon dibengi. Ayo jaranan yo. Ayo. Jan tenan. Tak silai gelungan. Wis terima nomon. Dinggo sik. Ayo dinggo. Ya, wis. Wis. Pas. Wis. Ganti warna iki. Jaranan Mak, jaranan. Iki ngene iki jenenge Lestari. Tak kira Tumini. Yo, gedro kene. Jaranan. Jarane, jarane demes nuk Nduk. Apa kowe prang-prang dina melu setiap malam berarti ning pasar legi. Ora. Jan tenan ora nyangka iso petuk ning kene ya. Awakmu iso gaweni temon, tapi aja pambiyawarane ya ndak kualat. Wah, ya kudu melu. Ora iso. Pambiyawarane kudu melu Wani piro? Ora iso. Oh, iki sing ngerso danyang kene nek gelu Pak Lurah kowe iku diaturi. Masa Pak Lurah dinggoni iki kok. Aja. Nggih. Ayo. Niki mumpung Wis. Piye iki wis kok. Kok sini-sini iki lho wis. Ngene tok terus ora dipijet jebule. Hei, wong ganteng-ganteng kok ya ora di ayo wis ya. Wong ganteng-ganteng kok ora ngerti ya. Ngene, Dok. Yo. Ayo ditanjak mumpung ketemu Sakrila. Sakrila. Kijing miring para kadang. Oh, temon ngadeg ora yu? Ora. Temon. Temoni sapa? Momon iki lho. Aku tak menikmati ya. Engko ndak bojoku cemburu. Bojone nonton. Palang sepur dilumpati, ayo padha bangun deke Mas. Tutan tulutan tum tan dentan tak dedak tutak Solali lo. lali. Lo. Iki ra dicontoni mboke. Contohno macane. Ya, San. Harus. Lha iki anggotaku kabeh do melu ora. Iki yo.
kayak contohnya Mas, kedian aku mau ora. Lah kowe nggo gelungan rono apa? Ayo jeng. Hei. Penyanyi. Hei. Iya, Mak. Gembragang ae randang tak. Iya, Mak. Nano. Nano. Ya ratus nano-nano ngono kuwi. Ki sing parikan aku po sampean. Yo. Kendane 600 no ya gelem aku. Oh yo, campur sari cilik kok yo. Ngeten beling ulon tiwas edan rakelan. Mas ijing Iyo. ya Mas ijing miring edan lencer kuning dadi rabu. Ala ayo iyo. Kicing miring ayo Mas kicing miring klarati sampirke Main seramo ngampirke ayo kicing miring yo kicing miring solalilo lilo jalan lilo lo lo ya Ngono kuwi Mas. Bulan baleni. Andi tutuke. Nah. Ayo. Timun. Oh. Ro ramo. Ah. Timun. Guru SMK lho aku ki paham. Oh. Timun. Maju. Sing keras, maju. Tomoe budek apa piye? Maju kok. Mesti enek momen salting ngono kuwi. Allah. aimu iku masuk neng berita unggulan iki. Sendok sandale nek ra penak oh balik. Timun. Maju. Mundur. Maju. Mbak kowe nonton nek ning kono ngali ya. Oh nyinom. Darake ndelok. Kiwa. Tengen. Madhep rono corong sing nggo ancer. Timun. Maju. Mundur. Iso mangap kok piye corong. Mingkem. Iki degahe padha dodol lho cah iki. Opener iki. Timun. Kiwa. Tengen. Kiwa tengen. Kiwa tengen kiwa. Kiwa. Tengen. Kiwa tengen. Kancane kuwi tengen dhewe. Ngetut kae piye? Aja nduk. Kuwi banji anyarane galak men to. Ngetan bali ngulon apa sabyane kalakon. Mas kicing miring ya Mas kicing miring kicing miring
suwun Pak Lurah. Heh. Pak Lurah ngene iki lho. Ngono kuwi ora pekewo. Ora pekewo. Pekewo apa, Mas? Pekewo sing ngedem nek ngono kuwi. Oh, kurang. Apa-apa, mbok menawa liyane enek. Wah, bah, nyontoni terus. Timun-timun. Bimo. Hartono. Tarno. Awake kederke no metar-mentor kaya ngono. Tarno. Utami. Mi. Surati. Ti. Wis gak nyadong mon. Mani udut ya kudu nyambut gawe kok. Surati. Surati kuwi masuk aku. Iki lho selemu elek iki lho. Surati. Corong. Rong. Ya gone jas iki. Hah? Oh. Ngece aku. Ngetan. Cah rupane elek iki ngrepotke kok. Bali ngulon apa satyane kalah. Tugentung. Suwuk delang tutak-tutak. Ada bakso, kicing miring nyuwun ngaso. Dondo anakku kabeh niki wau entuk paring dawuh saking Pak Lurah ngersake bajing loncat. Nanging ko bajing loncat engko. Mergo bajing loncat iki kesenian Sunda. Hah? Kuwi ya rada merkingkong yen digarap sragenan. Bajing loncat kula gantos nggih Pak nggih pangapunten. Lagune apa, Nduk? Ganti kalulut ya, Nduk ya. Nah. Ayo. Mon, meken ndi yae. Ayo, Nduk, aja nganti kalah karo penyanyine Krikilan iki lho. Sakrila. Hah? Sakrila. Oh, Krik. Ayo, monggo perkadang Sakrila nada.
jogete lanang. Pengendang harap mendengarkan. Masuk. Jane menapa sing dipatosi kajawi nolokang suci tresno ati kang sejati ya Nduk, nggih Mbak saiki digarap kaya ning luar negeri ngono kae. apa nih Tok tok tok. Oh, pargo ya. Masuk. Jane kurang sugih acarane nanging malah gawe bingung secawa priya pinine bebasan ora luntur tresnaku Sing rekoso dhewe nek cara ngomong. Lah kok iso? Kuwi karo sapa ke sing jenenge kek? Lah kuwi jane pargoe apa warok jenenge? Surati Surati ki jan. jeneng ileke padahal Digarap samboyonan. Ganti jebule nganggo pijet tok, Nduk. oh sabar Mbak dadi ak dhewe iki ngemong Wah, andek dimong. Masuk. jane kurang sugih nadonyane nanging malah gawe ganti saya nambahi Garap luar negeri neh. aduh men Rock. Jogete rock. Suarane lanang grok. Yo. nggih Pak Pakmu ngono. Mbak ya Allah lah aku ki pangkling aku kudune simbol iki nek dandan ki ayu kok iki ketoke dandan model lambene Bagong Manise kaya ngene. Darus ya, aku ayu ya Darus ya. Ora. Masuk. Kecuti mundu senadyan agak linu tak rasa sabate madu ya dik carang wae mauli tak rasa gendis cawi bunga susah dilakoni Biasane gak ngono kuwi. oh lah piye to Mbak Ya entar dirampungke, Nduk. Gak penak aku ya. lah ngapa Iki mau sapa ki rock wis walik Jaipong. Cengkok mojo gedangan. aduh Ora mudeng ta? Hei. Tak tung tung to, telang to, tung. Tak nduk deduk ndak tok. Mung ngono kuwi tok terus wok. Mojo gedangan. Lah. Mangga suarane lanang jogete lanang. Pokoke tak demok malih wedok. Masuk. tak mbok demok ngaleh aku jane menapa sing dipadosi kajawi nolokang suci Tresno ati
Nggih.